Kata sang penganten anyar, sarira jenar memangir, waradin sariraniro, katyos kenco no sinangkli. Jangung genyo angkliling leng-leng indriyo kapandu rasa memanuhoro kaya ngiluhang kelakoni datyo manten sinunggo pinayang karyo sorote mandam sumulung ngebak jroning sasana pawiwangan Galiyah, galiyah, mandap saking pertapan arah tahu, petinting ponokawan catur Kiai Lurah Bagong, Kiai Lurah Bagong, Bagong Mijil, saking Toro menika titisanipun Bagong Ambarowo, titisanipun Bagong Ambarowo, pelawak kondang profesional. Gelelang geleleng dasare Bagong yen lumaku wiramane bareng tibane lolang kelolong jane piyaine bagus jane bagus Kinelak lampeng sang Subo Manggul peniting ponokawan Bagong sembah bektinipun Ki Bagong mboten ngilangi sobo sito esem ngujiwat seblak sampur tanjak gurdo sameto poro paran poro hanung hanung ikirap talang pati patah sak kembaran satro kembar mewah putri domas jengkaring nalindro tomo hangandi kenggarwo yo sang kateng yo rojo sehari kalamun kadulu kadyo nalindro kang mi nul yumeng jagat royo Sri Narendra kang mi noye sembah ngiring ulun kapur puri sang murbing rat ing sahananing kang mikan
kelonan seeng dase sumilak padang jroning sasana pawan jembar tanpa pagut labet kateng sesuatu ing tinongo regat sarasangan bebaturane panis sakit wilis lines pipa gegabit wungu-wungu kruwe hangawengi ing jenembangan sami pinondo sak pondo-pondo pepandane sarwasari pinatut anut tepine mangapit tapit sinusung sepasang-pasang pasangin gapuron jawi jemrut cak cengkir gading kuwi sarwa wilis ning tejo kemusu domo pinunggal kang murweng kawi genti kocape subo manggolo cantang balung kawentar telatah mejenang toro petite ponokawan ponokawan niku papat to Semar Gareng Petruk niki petite pungkasane Bagong menawi cara Banyumas Bawur asma Kuncoro Ki Sarwili Wilian Wilian Sarwili Wilian lan lumaksana kebak ing pangati-ati dasare Bagong lolang kelolong Edi Peni mujiwat matesi minggengipun subo manggolo cantang balung nenggih patah sakembaran talang pati genduk ayu Risti adik kula Fatini satrio kembar kembar rupo kembar ageman kembar busono muda taruno saking telatas dadi Bagus Jailani Bagus Dinta Romo ibu ingkang wonten tuturi wingkingipun memayu harjaning lampah Nalendra Tama kekanten asta datan ginggang sak rikma Putri Dumas Binoyong saking perdikan Banyu Biru wonten sekawan Roro Pawestri saking telatah Sedati Nemas Ayu Sinta Ayu Genduk Ayu Elsa Royo Ayu Eka saking ajeng balik kanan Mas balik boten sah salin Petiting Putri Dumas nenggih genduk ayu Iin Walik tinggal sang subo manggolo wusnu hanguni ngani edenetin renggan Niti Pirso sasono pawiwahan Renggan ingkang usmapan jeruning sasono pawiwahan janur kuning kang wis rinipta para winasis pating dalebyah pating saluwir teko dadosaken asri renggeping pawiwahan puraning pawiwahan ana ron-ronan mengkung-mengkung lengkung kang edi datan mujiwani saya ngasek jadinya sejogetan Bagong Bagong wiwit timur tepekaning diwoso ginolong ing ulik marang pepoyaning kautaman melon datan muciwani ngit nyombekso solah bawane jumangkeng suka kanan barengi tibane gong saking matyo laras Matiolas menawi jagatipun pewayangan Putri Dumas wonten sekawan dosa sejarah ingkang sampun serat nalika Raden Sumantri Mupu Giri Patemboyo Nalendra Sri Wedhari Prabu Harjunopati kinen ngingeraken taman Mairakaca yang mapan wonten tengah
Projo Siwedari bebanane pun putri Domas sekawan doso Raden Sukrasana ingkang wus nayuk jani bebananipun Prabu Harjuna Sasrabahu kadang sinerwedi ingkang ala rumpine nanging tandangipun ngedap-ngedapi ngingraken Taman Marepaca wonten tengahipun Projo Siwedari putri Domas sekawan doso ingkang mayungi harjane nglampah hayu hayu ingkang tinemu sekang sek jumengahipun Ki Bagong praptengajeng kursi tenggo binelak lampahe langen kita sinalendra kasuk saking para kadang madya laras saking sedati Bapa Sujiyo ingkang nyuli nuwun Monggo Mas Bagong nggih. Yes, nggih. Monggo. Tak jugetane sitok-sitok nggih, Pak. Bagong nek ora diregengke kalih para kadang madya laras nggih. Nggih. Kurang marem. Waduh, Mas e cilik-cilik iki. Lah yo cilik-cilik to, Mas. Ki nek mboke gembik warang. Ki mboke gembik. Mboke gembik. Ki mboke gembik. Kae sing melok sangkuryang kae. Oh. Anak situ mah. Oh ngantene neh. Adine ngantene iki. Osok ngundang aku neh yo. Wis sing Bagong kae ngono. Iya, mesti. Hah? Aku yo manut nang kono mau kok kae mboke gembi kae Mas Go ngono ya. Yo serampat sik Mas ana yo. Serampat. Thank you.
Piye, Gong? Nggih niki lho. Bu niki lho ngayahi cah cilik sing sabar, Mas, ngono. Lah aku ngayahi wong gedhe ya sabar kok. Apa terus grusa-grusu? Alon-alon maton kok. Nggih, serampat sampun katur nggih. Oh nggih, nggih. Mbok bilih dereng tepang kula. Nami kula niki asline Mas Bagong nak dandan ngeten niki, Bu, nggih. Nggih. Nek ora dandan. Oh iya. Gawane wong tuwa, berasa tak pasang sik. Niki gawane bapak. Ben gak sawanen nek kanggo nang sedadi ngono. Cah cilik ngono ki rak ngiyo ngono, Bu. Digawane gembolan ben gak sawanen. Nggih, nek dandan ngenten iki genah nek kula niki Mas Bagong, Bu, nggih. Asli kula saking Toro. Toro. Toro ngetan sithik Bandungarjo. Kok kula mboten sombong, mboten takabur. Kados Bandungarjo nggih kula niki. Omahe tane. Omahe tane kados, kados mbok celorengan ngene senenge Pak Ardono ya. Kados sapa kuwi celorengan ra yo ngono. Kados sok dapure kaya ngono. Kados ra ngisin nggih, Dik. Asmane sapa, Dik? Elsa. Elsa. Kelas piro? 10 SM. Modar iki. Sekolah kok teko 10, bareng kelas opo iki? Biasane 1 2 3 4 5 6 terus wis to. Terus 1 2 3 terus SMP 0 4 ngono. Kok ana 10 orang iki lho. 10 kelas piro? 10 kelas 1 SMK. Oh, 1 SMK lho, cah semener SMK iki. Umurmu piro? 15. 15. Wado karo anakku. Anakku nomah yo semene iki. Eh? Gak takon lho. Anak sing nomor piro, Mas? Anakku nurut-nurut, Pak. Oh. Kowe njaluk lagu apa? Njaluk lagu apa, Mbak iki? Minta lagu apa? Nggih. Monggo. Apa? Alas. Eh? Jambu alas. Njaluk sing angel, Go. Jambu alas gampang. Kowe poso joget. Kowe poso joget, Re? Ketan. Eh? Gak bisa. Eh? Jaluk kuwi sing anyar lho. Tarik, Sis. Sis ditarik. Bongko piye, Bu? Tarik, Sis. Sis ditarik. Lah bongko bener. Ngono. Tarik Sis mongko lah nek Sis ditarik bongko. Iki lho ayune ra ngene. Ki anake sapa iki? Abet esuk nglirik aku terus, Bu. Ngaku teko jam 09.00 wis dilirik terus. Iki masih Pakde iki kok bagus men iki sapa to mesti ngene. Heeh ta, Dik? Mboten. Eh? Mboten. Yah, kowe marokmu mbiyak gak rangkepan mau. Mbiyak no. Eh, wi loroke mbiyak gak rangkepan lho, aku yang ngono rek. Rangkepan no? Ya wis nek rangkepan ngono lho. Nek ra rangkepan ki aku kan. Wedi. Ngono sak anakku umurmu 19 berarti. Oh, 14 lho deh. Rek gede iki 14 ki. 15. Iki apa susune sing kurang ya? Eh, lah iki kok bangkok men, mbokmu ndi? Ndi? Pakmu ndi? Ndi? Iki rek takone warna-warna kaya oh, mburi salon pakmu ya dhuwur ah. Oh, ya bener. Anake ya kaya ngene. Yeah. Dhuwur. Jenenge sapa? Ratna. Ratna kelas bro? Setunggal SMK. Wah, setunggal SMK sekolah sing bener ya. Aja pacaran sik. Oh, gue anan wae. Halo, ning endi sayang? Ngono. Aja sik sekolah sing pinter. Sekolah sing tinggi. Biyen kaya aku biyen sekolah SMA ning Solo, Surakarta. Kuliahku ning Universitas Udayana Bali. Ya, tenane. Universitas Udayana Bali. Udayana. Dadi bapakke duwite entek. Bali weh, Bali. Udah ya, Nak, ngono lho. Dadi kok Solo tok terus udah ya, Nak. Bali. Ora Universitas Bali kono. Walah. Iki ning kono kudu joget wae lho iki, Mas. Oh, TikTokan wae sing. TikTokan ngono. Jenenge sapa? Mas Kempul guyu kuliah adoh meneng Udayana Bali. Sinta. Kelas piro? 1 SMK. Wah, 1 SMK. Ngendi SMK ngendi? SMK Diponegoro. Oh, Diponegoro. Pangeran Musan. Pangeranmu sapa? Diponegoro ngono ya. Wah, ditekoki ngene. Pangeranmu sapa? Diponegoro ngono kok. Pangeranku Gusti Allah. Lah pangerane Diponegoro kok. Iki lho. Iki mah tak kira reget jebule tai lalat.
Iki nang isori ronge tak kira upil ya. Kuwi upile gua sik aku yo ngono, Mas. Upile gua sik aku yo ngono. Jebule digua ngono. Iki uga upil iki tai lalat. Jenenge sapa dek iki kok member dulurku lho. Jenengan aduh lho, iki kendele nyogok wetengku lho. Iki meneng-meneng tak yogone iki tak gawakno bedhug iki. Bedhug iki lho nggomu wetu sogok ngono lho. Disogok ya kendele jebule. Jenenge sapa dek? Tika. Tika kelas pira? Oh, Ika, kelas berapa, Dek? Udah lulus kerja ning ndi? Nganggur. Lu nganggur kerja to, aja nganggur. Ngesake mboke kerja sekolah teko SMA kok terus nganggur. Corona. Lah corona apa sebab ya? Aku corona ya iso kerja. Kerja ning konter ya iso. Corona iki wujude koyo sinden tak jak gelutan jane kok. Minta lagu lu duh. Iya. Woi. Bahaya ni cahki. Aku tak roh pun apa. Apa kok? Kau cahki boke? Memper yo. Jalur lagu apa? Tarik sis. Sis ditarik. Nah, jos. Iki ngene. Iki sing di rumah jenenge sapa? Aku bintang kira bintang suruh kenal. Bapak. Pak Sinten Pak. Bapak Gito. Sugito. Nah, iki ngeten, Pak. Niki ajeng kula adake lomba nggih. Iki iki durung. Durung. Iki urung iki tak pasno sisan jam 4. Bendang bali ndang bareng, setengah 4, Dek. Jenenge sapa iki? Mbok ngembi bener. Mboten. Lah sapa? Iin. Oh, Iin. Jenengmu Iin, oh. Iin. Kelas piro, Iin? Kelas 6. Lah mana kono kuwi mbok gembi rek ngono. Berarti salah mah yo. Kok tak jotosane wong sing aranane mbok gembi yo. Wong ajune koyo ngene kok durene mbok gembi. Iki mbok ganden. Kene rada kene. Ayo Mas. Ki jailani mesti iki. Oh kleru. Oh lah. Abdul Jailani. Bagus men yo. Gatot Kaca apa Baladewa? Mas Jailani jalo lagu apa? Langgam Boyong. Waduh angel to iki. Wah. Mosok cucuk lampah langgam. Mbok yo sing gedruk lewung ngono kae. Sing nggawa doa leng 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 leng. Alek yo. Apa sing lagu corona kae, Bu? Corona sing numpak ndoro bayi diiring para menteri cek nong lah iki penyakit corona bener ngono ya Mas Bagong sak ono rene yo oh ye heh iki tak enek lomba wedok e rono kabeh sik heh ora rene no sapa jenenge heh oh dentar rene sik wis lanar rene nih Jeleni wedok e rono kabeh. Iki kok sing iso joget sing apik dhewe tak kei 100.000. Lah dompetku mandi malah. Akeh men, Mas. 100.000 sing nomor 1 joget apik dhewe ya. Sing nomor 2 75. Sing nomor 3 50. Sangomu ora entek. Gak iso dhuwit, gak duwe dit blek, gak iso joget blas itu brengkayang ngene tok to. Kuwi tak kei 5.000. Ngono? Sae. Iki ngene, jogete sing ngene jajal tak contone sik. Sing ajeng salen riyen iki, Bu. Oh, tak kira nak Bali. Wong cucu lampah rongbar kok Bali. Biasane nganten are rongbar iki nak Bali rezekine susut sasasi. Roh petung berarti. Iki ngene ya. Diperhatekno. Iya, Kang. Iki kendangane ngene, ndang tak ndundang, tak ndang ndung, tak ndang tak ndundang, tak ndang ndung, tak bilang. Dong tak trung tak. Slit, slit ngono ya. Yo, jajal iki. Yogone sing jaipong sapa wi jenenge? Yo reng sireng. Ndang tak ndundang tak. Tak blang tak ndundang tak ndandung tak blang. Ndang tak ndandung tak blang. Dong tak dong tak. Sluk ngono. Iki kok ngene. Yuk kendange yo. Jiro. Silut-silut endi? Wei, dung tak trung tak.
Slut, slut. Lah, apa medun tak kedangane aku. Beleni. Satu sewu. Soko kowe sik jajal. Eh, Jo, kowe sing wis lulus kok. Batere jo SMA kok. Kowe wis lulus 100 ya. Jiro lu. Mundur. Mundur. Jelut-jelutnya kayak mundur, aja mengarep. Masa wong wedok? Jelut, jelut. Mundur, jelut, jelut. Ngono lho, balik nih. Wong wedok kok mengarep. Jiro lu. Dungtak, dungtak. Wah jatuh sembek bokongmu. Masa asli terus, nanti kono, manggone kono. Eh, siki termasuk apik. Pengko iso nomor siji. Apik wis ngene kan. Jajal kowe. Iki sapa mas jenenge? Elsa. Oh, Elsa jajal ya Elsa ya. Lah. Ji, re, lu. Ya weh, ya apa ya weh. Motor ini aku ngut ambil lagi kok. Bayaran 400, rumah koyong ini. Satu saya motor aku tambel. Pak, tambel aku pak. Ini. Engkau dibeli nona. Pemain TikTok. Iya, mesti atur engkau dibeli nona. Sake. Jajah koyong apa nak juga ditaboi. Jiro lu. Masa pemain TikTok berengkayang ngono lho. Kaku berengkayang lho apa? Beli nih. Ngene lho. Ndang tak ndung ndang tak ndang ndung tak ndang tak ndung ndang tak ndang ndung tak ndang. Dong tak dong tak. Slut. Slut. Beli nih. Pemain TikTok kok elek iki. Lah mana ngono yo song ngene-ngene. Ji rong lu. Seket iling-iling seket satu spitu limo seket jajal kue arep calonan itu duntun duit ya engkau tak jalan nabu Sri Surmani tau sesok nyobrol sore sesok ya ji ini buat bro no duk ngerak-rak tak ambung gue we ji rok lu. Trungtak. Kudune aku anggere trungtak. Slut, slut ngono lho, Cuk. Slut. Pisan tro. Beli. 50 100 ya akeh kok rumangsamu. Jiro lu. Trungtak. Alah, angel temen tuturamu, angel temen selawe, satu, satu lima, seket selawe, lagi buat siapa lagi? Iin di garek pinter kok gak Iin, heh? Wei nak pinter juga, 200. Oh gak tak kai, Pak E lapor aja lo Pak E deh. Yon jajal, Iin, Jiro lu Iin. Buat. Dung tak. Ya, ini malah pinter lu Iin lu.
iso pinter jajal pisan kasin. Kok pinter menapik men iki lho. Jajal in. Jiro lu. Ngaturaken iki malah manut gong niki saking 150 kantor koperasi nggih Pak 400 lah saya nanggap kene kok kon bayar aku. Ayo, bayar mas, aku 400 tak kena kae pas. Iku ora los teko setengah papat iki. Lah. Wes kon njaluk sing ndomah nak sebar. Aku mbok kon tambel anakku piye? Wayah bayar SPP. Nggih. Ulangan online. Oh. Oh sing lanang ketan, sing lanang ngene. Dang tak dung tak, dang tak dung tak. Slit, slit ngono nak lanang entuk ngono, nak lanang entuk. Jajal jailani, jailani. Yang siapa ja? Jailani jajal, ndang tak kris kok yuk walik lah. Ini lo, ngerti yura pantes gue mu. Jiro lu. Piyere. Wey, saya ngendangnya komplit toh. Kok cuma ngonotok. Dang tak dung tak, ujung cukup. Dang tak ndang tak, podo mau. Ya iya. Yoni Jailani Jiro lu. Mosok ngono tok. Mosok wis sore nek mung tes terus terus dadine sok kapan. Banter slut slut ngono lho Jailani. Yoni Jailani. Jiro lu. Jatas, iya. Kene gitu, kene. Gima, ya, iya gitu. Doa anda nape jam songo? Iki, ini. Jiro lu. Gusti, gusti. Mosok nih. Bale ini. Ojo nganu, ojo. Ini lho mekakeh, gue mekakeh, mekakeh. Mekakeh, ini lho mekakeh. Eh? Semua ini kok cilik. Reti sinden dandan ini ngetut nawe kok. Nah, jajal yuk. Jiro lu. Ya ketiki. Eh, lho. Oh, karo. Lah ya ora. Oh, iya gak ringan tene ka. Jambu alas yo mati laras yo jajal kaya ngopo? Ayo joget kabeh, milih siji, milih siji. Jambu alas yo. Yo kene, kowe milih endi? Side.
Sampun katur Pak niki nggih. Niki gandeng medalipun sampun jam 3 seperempat mangke setengah 4 rampung to? Iya. Iki lagu sing lagi pisan kas Pak. Nggih. Lagu sing lagi viral iki, tarik sis. Viral napa Mas? Sis ditarik. Apa ya? Yuk. Sis tarik pisan kutus rampung ya. Nggih. Tarik sis. Jos. Gue pergi terus nampung ngatain ya. Lagu ini apa? Merak bunga-bunga. Thank you.
nggih ngaturi kawuringan ingkang gadah mobil ingkang wonten sakwingipun odong-odong kasun windaryen odong-odongnya badhe medal ngaten matur suwun ingkang gadah mobil sak ngajengipun odong-odong nah. Oke sampun. Balik ah bu. Cekap semantar panglipur saking kula mbok bilih tasih penasaran benjang nanggap dhewe ngoten nggih niki kesusup moh piye to iya ngono lho kok nanggap dhewe kok moh niki wis rampung nduk kana nduk wis bali salin salin ngabe dhek esuk urung nguyuh lho iki wah becak mulun Mas Bagong Mas Arwi matur suwun